Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditepungake nyong sauki. Kancane sok do nyeluki ugi. Omahe nyong Kalorang, Cepak Kecamatan. Ngulon sithik ana dusun ayo kuwe kaumang. Awit ana corona ki nyong jan ora tau sekolah, begogok wae nang omah. Ning ya tetep maskeran. Nek ora maskeran ya seneni to karo makne. Sampeyan ya do maskeran to saiki. Tenan piye? Aja ngasih lali maskere. Empok sekolah prei ning ngaji tetep mlebu. Ning kiye kek mangkel nyong ke priye jal. Awong tak enteni ngangkleng kabuntungane kae malah ora ngampiri. Hanya ya telat to le ngaji. Mongko nyong jan wis bola-bali mlincur ki. Nek mlincur maneh bisa dikamplengi karo bapakne. Nek mangkat wis telat, mongko nek nyong dihukum karo Pak Ustad yo isin to nek njur matuke priye nek cara dhek. Mongko TP kene ngonyong ke terkenal tertib wong biyen kancane nyong to telat ana telat-telat njur dikon ngadeg nang ngarep malah tut ngentut. Kancane do ngekek kabeh to mandang kon wudu malah ngecuput bali. Ayo kuwe buntungane sing arek ngampiri malah kecis. Tombok telat nyong saiki ning nyong tetep arek mangkat pokoke telat ya luweh dihukum ya sidor. Timbang ra tau ngaji nek goblok jan payah wis ya nyong tak mangkat. Engko nek ana sing goleki nyong muni gek ngaji ngono ya. Tenan kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.